Tapi Bapak namung kemawon bekti kula katur kalian Bapak Terjan. Ya, tak tampa muga-muga wae kowe entuk sawahku dadi bocah sing laris. Dadi bocah sing debaya jaduk. Walah, nek jaduk debaya niku mboten patiya seneng. Awet umure, Lah pindhane niku kula seneng. aja mati-mati nek wong wedok urung tek. Iya. Dongane ngaten niku pripun? Ndak kene. Nggih ampun ngaten. Dong aku apik kowe. Nggih kedahipun diukur kalian umure. Lah nek pun wancine dos pundi? Kabeh ngukur iki kari sing lakon. Nah, nggih. Iso ngukur awake dhewe kita anggap bagus. Lah pripun? Pun diati-ati anggenipun jumangkah kemawon nggih tasih luput. Kena diarani manungsa iki duwe rasa. Nah, Nek tembung mencarane tenggang rasa. basa gaul. Iya, Nggih, mangerti. nggih, nggih. Yo. Pripun iki? Kowe mau yo ngadepi. Nggih, tak tampa. Ning pangestu tampane. Kula tampi dadosaken jemat. Langsung. Kula nggih Selamat. alhamdulillah. Sehat. Sehat. Kowe jenengku sehat. Kowe jenengmu kudu ora sehat. Nang awak kula Ya, sehat. tak selamat. Goblok kowe. Kula niku kaget Kenapa? kalian siswa CA. Lah kene. Wah, undang-undanganipun jan ngedap-ngedapi. Undang-undangane CA. Badan gono. Pintere. Nek rumangsa ora kon kepinteran. Lah lajeng napa? Lah nika sinten kok? Enten siswa alit? Waduh. Waduh. Jenenge Pak. Oh, Jenenge kaya ya. Bapak Terjan. Ya ngene. Iki sawetara gojek. Ning jerone gojek kok menawa iso mudari kang dadi bebundharane ati. Ya, aku tak takon kowe, Pripun, Kang? wonmu nglumpukke canom-nom iki wis entuk akeh ta dulu. Kakang Ki Ageng Terjan. Ya, Sampean ora usah kuwatir. Kabeh nom-noman wis tak kumpulake. ya. Mesti wae ora bakal kalah yen didu taruh siswa ana ing Demak. Ya maksud prajurit. Nah, Ya, sawendo ya dibungakno ya. nggih. Ben, Bapak Terjan. kula niki duwe panjangkon. Kok sampeyan iku mung mandel wae. Mung kepengin ngudi ngelmu tok. Lho sampeyan iki piye? Nggih, pangapunten. Tekane nggih kula niku nggih nggadahi pangunek-unek sajroning batos kula. Ngantos kula nyiswa. Ngimbo ngilmu lan pangerten wonten ing padepokan Bejagung. Ya, Pisan pancen kula ndeter kalian awak kula dene panjangka kula mbok menawi ugi sami kalian Bapak Terjan piye? kepengin mangsulaken kajayan Majapahit langkit cocok langkit Ngene lho, Den. pripun Kejaba kepengin balekke kajayan ing jaman Majapahit nggih kang siasta marang panjenengane Sinuwun Prabu Brawijaya. yang Kejaba kuwi nggih negara Majapahit kang wis kencar-kencar agama Buddha
sampeyan iki kalebu turasing ratu. Gitu. Sila nika sampeyan bakal takjak. Ayo bareng-bareng wani karo wong Demak. Jane kula nggih kepengin wani. Ning Bapak Terjan niku dereng perintah kalian sedaya para siswa. Nggih sawetawis kula namung cekap meneng kemawon. Ngene ya. Sekonan Lan kabeh para iki aku ora butuh takon gawemu ora. Sing tak jaluk kowe padha manunggal. Padha manunggal dadi siji, ayo balekke kajayan ing Majapahit. oke. Dene upamane kok ana wong saka Majapahit sing ora padha nrimake diwaneni. Anteme mawon. Cancuk kali ngono. Sing Terjan Sing teko wong Minulya. Patih Wonosalim. salam. Salam. Iya. Gitu Jan. Aja kok senggo aku kurang subasita. Sing laduk wani kurang go aku buka ana mojo aku. Mboten napa-napa. Sing tanpa kabar luwe dhisik. Nggih. Kumpuling para murid lan siswa ing mojo aku. Ya sing di pangapuramu. Tinggalipun saking Demak dumugi Jagung. Selamat napa pripun? Entuk pangestumu. Swanku ora ana aran sawiji apa-apa. Nggih. Lah lajeng kersanipun kok tindak wonten Jagung. Niku enten percaya. Pancen rada suwe. Aku durung tau ditipirsa sak petahe keluarga ing Mojoagung. Tak padha slamet to. Nggih, nyatane do sehat ya. Ora ketang rupane gambling kan. Do sehat, do cacing sing sehat. Napa sehat iki awake lengen. Nika nek kulino mbek cacing kan. Oh. Kita jan. Pancen sepisan ana wigati. Aku mbanda wong sodan Kanjeng Sultan Pak. Awon apa? Sing isine pekaparan setompo. Jare kerjaan sondong lawe adek pagulon. Iki bener apa? Boten tadeng aleng-aleng. Blak kotang terus terang. Sok blokok banyu tinggi. Nggih. Nggih. Dadi Dadi tenan. murid-murid kabeh niki. Dadi akeh para murid iki sing ngasuh karo kelawan kowe. Oh, kula niki gurune. Ora apa-apa lamun problem. Pewarah para sing adiluhung aja nganti nyimpang saka pagawai negara ing Kasultanan Pak. Oh, dene dipun wakane nyimpang niku gumantung tengahane. Gitu jan. Dipun Yen pancen tetelo katebak ulun. Wis nyimpang sampe ulang. nyimpang kula Tebang saka pemerintahan ing Kasultanan Mbak Utara jaran kelawan jalur ilah kusul bareng Kang Sultan Patah. niku to. Kula mboten nyuwun kailah teng Demak niku dianggep luput, Semestine kaya dianggep kliru. Upami kula niki nyuwun palilah, sepisan nggih boten dipalilahi. Jalaran tiyang Demak kaliyan Mojoagung niki pun boten cocok. Batine niku boten cocok. Napa kabeh? Sampeyan mesti pun ngerti. Nggih lho. Merga napa tiyang Demak niku tiyang Islam. Tiyang Mojoagung niki tiyang Buddha. Nggih. Terus nggih. Boten padha agemane. Mila kula boten nyuwun palilah. aja
ngrasa yen to batin iki ora padha karo Maja Agung. Sing dikarepke kabeh dayarmu yen to kowe ngrasuk agama Islam monggo aku ora maksa. Kowe ngumraken perkara manekeng ngrasuk agama Buddha kuwi hakmu. Nanging sing tak karepake ora kaya kuwi. Pripun? Kowe gelem njaluk lilah kan sultan ing Demak Bintoro. Nek kula niku mboten ngoten. Wonares ora cocok lahir lan batine nyawang wong wekak kok kon sowan. Wong njaluk bali lah. Nyawang nusar iki Keten. Patah niku sinten ngoten. Ya. Lamun to kowe tak paksa nganggo celopo wae. Ora tingguh marang niatku sing sampeyan aja ngono-ngono. aku ora ngopo ing Kabupaten Mbak Bintoro. Pater saniki yen sampeyan iki pikal. Yen. Ning saiki aku wis dadi wong kula wae Mbak Bintoro. Sampeyan saiki Dan saya aku marangkani Kanjeng Sekal Patah. dadi nggugu karek Brawijaya karek Patah. orang buku karek Brawijaya. Monggo. Dejan. Yen desa kuwi mawa cara. Kuwi hak utaramu. Nang negara iki mawa tata. Maja Agung disakaranggah pemerintah ora ing Mbak Bintoro. Yen to kowe ora gelem dalil tak enteni jowo dipetuk. Ini kilo tontone. Kula kepengin datar kalian awak kula. Nggih mung gara-gara wana salam niku mau. Kok dianggap aku iki bocah cilik. Tapi suarane Dikira wedi kan. Kota cekan hanya